Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku nek artine basa Jawa ngeten. Salat kula, ibadah kula, gesang kula, pecah kula, kula pasrah dateng moro. Kok moro tua? Kula pasrah dateng Gusti Allah. Dewe kabeh diomongi moro tua. Nurut mawon. Temeriku kula jenengan dijelaskan bahwa kula jenengan pada hakikatnya urip teng dunya niki dikengken ibadah. Uang nek ngerti bahwa hidupnya didedikasikan untuk ibadah, tangi turu wis dadi ibadah. Tangi turu wis maca donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku nek artine basa Jawa ngeten. Salat kula, ibadah kula, gesang kula, pecah kula, kula pasrah dateng moro. Kok moro tua? Kula pasrah dateng Gusti Allah. Dewe kabeh diomongi moro tua. Nurut mawon. Temeriku kula jenengan dijelaskan bahwa kula jenengan pada hakikatnya urip teng dunya niki dikengken ibadah. Uang nek ngerti bahwa hidupnya didedikasikan untuk ibadah, tangi turu wis dadi ibadah. Tangi turu wis maca donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur.